kapan lo lek belajar? Yo umpama apa ora ketang nyekel wayang sithik ngono. Bisa apa enggak? Umpama gelem apa ora? Umpama tak arahi ora ketang sithik teknik apa, Mau ora? Mau tenan ora? Aja mesam-mesem tak rabi kok. Hari kedua. Mas, pose Mas. Oke. Matanan lo ceret. Hong ilaheng awik nam hastu namasidam muga rahayuwa sagung tumuwuh putra siswaku bocah bagus bocah sigit putra siswaku bocah jentara Narayana kawula nuwun wonten timbalan ingkang adawuh Rama Panemban Begawan Padmanaba amiji dumateng kula Narayana mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk sahandap cenela paduka Sang Adi Panemban Begawan Padmanaba. Ya Narayana wis ndak tampa Ruhanana ya nggir jeneng sira Narayana mono mujudake satriya kang dadi calon pengawakane Sang Hyang Wisnu dewaning kabagyan dewaning katentreman kang darbeni kewajiban memayu hayuning jagat sarta melu angreksa marang katentremaning bawana. Sang Hyang Wisnu nitis marang satriya lamun kahanan ana ing jagat raya iki wis morak-marik angkara murka sangsaya ndrebala. Aduh Rama Panemban manut pamawas kula ala lan becik bungah lan susah angkara lan utama nista lan suci ingkang kagelar wonten jagat menika inggih awit saking keparengipun Hyang Agung. Lajeng pedahipun menapa? Lajeng pedahipun menapa para satriya kinandandani rusake jagat? Mongko sedaya ingkang ginelar menika awit saking keparenge Hyang Nasa. Narayana ya senadyan kabeh lelakon kang dumadi ing jagat iki pancen kodrate pangeran nanging manungsa kuwi diwajibake nindakake dharma jumbuh klawan kewajibane dhewe-dhewe. Narayana nuwun pangapunten Panemban. Narayana menika kadhapuk dados satriya ingkang dharmanipun nyirnakaken sinten kemawon ingkang tumindak culika. Mongko tiyang ingkang hambekipun culika menika inggih kalebet titaing Gusti. Dados menawi kula mejahi tiyang ingkang hambek angkara murka
Sami kemawon Narayana menika nyahak kalian adilipun kodrak. Jer tiyang hambek nesta katitahaken wonten Janaloka menika awit saking keparengipun Pangeran Rama Panembahan. Ya, Narayana pancen bener. Apa to sebabe Pangeran nitahake titah sing hambek angkara murka? Ya awit ing pamrih satriya kang hambek utama ingkang supaya kinen ambrasta. Mula Gusti banjur nyipta manungsa sing wujude hambek utama tanpa beda kaya jeneng sira muridku Narayana. Panembahan. Menawi mekaten Pangeran nitahaken manungsa menika supados cecongkrahan lan ngagengaken ing rasa memungsuhan. Ateges rasa gething keburu sengit boten dosa Rama Panembahan. Narayana, piwulang suci apa wae mesti nenuntun umate supaya gedhekake rasa welas lan asih mring sesama. Tegese Pangeran ora seneng, Gusti kang nyipta jagat ora seneng yen weruh umate padha gegubel ing rasa srei, rasa serik kang sarta rasa drengki. Rama Panembahan, menawi kewajibanipun Narayana kedah ambrasta angkara murka, tegesipun Narayana kudu musuhan sarta anggadhahi rasa serik dumateng mengsah kula. Lamun manungsa duweni rasa serik lan rasa memungsuhan, kuwi padha karo wani musuhi Gusti kang murbeng jagat. Lho, Rama Panembahan, saya kodeng raos sing manah kula. Cetonge glo kang tanpa warana, menawi paduka Rama Panembahan namung badhe bebingung ati kula. Narayana, rasa kodeng lan rasa bingung bakal musna lamun to panjenengan ingsun wis bisa tetunggalan marang jeneng sira Narayana. Tangeh lamun saged manunggal ing raos lan batos, menawi paduka cukeng Narayana kenceng ngugemi dumateng beneripun piyambak-piyambak Rama Panembahan. Nyuwun pangapunten Rama Panembahan, dene kula cukeng ngugemi dumateng pamanggih kula muridku Narayana. Ya kanthi kahanan iki kita dadi ngerti lamun to bener kuwi yektine ora mung siji, nanging tembung bener kuwi gumantung saka ngendi nggone nyawang. Aduh Rama Panembahan, mawas kawontenan menika saged teliti menawi ngambah saindenging tlatah tanpa bedak-bedakaken awon lan sae, asor lan luhur Rama Panembahan. Iku bisa luhur maneh lamun bisa dadi kiblating bebrayan. Lan saged langkung permati lamun to saged damel sengsem ayem lan asrining gesang. Narayana, kabeh kang wis rinembuk iki bisa genep ing dharma lamun to bisa ambesmi angkara murka. Nyuwun pangapunten, menapa sedaya ingkang sampun karembak menika saged kangge srana memayu hayuning jagat Rama Panembahan.
Narayana kabeh lamun tumus ing ati lan kababar ing pakarti yekti bisa murakapi sagung dumadi. Lah lajeng pucak ing dharma lan jejibahan kula menika mapan wonten pundi Rama Panembahan? Narayana sumbere kadarman yekti mapan ana tepa tulodo. Yen kabeh para titah dadi tepa tulodo tumrape awake dhewe, tumrape kulawarga, munggahe marang para bebrayan. Jagat iki sing ana mung hayu lan rahayu. Mula Narayana panjenengan ingsun wis nglantarke piyandel minangka sipat kandel ingkang sinebut senjata cakra baskara lan panah Kyai Kesawa. Senjata cakra gunane kanggo hambrasta sukertane jagat mempalaning bumi ewadene panah Kyai Kesawa ingkang mapan ana ing rikmamu lamun tondok gepok senggol jeneng sira bakal bisa mbledos dadi brahala sak gunung. Sejatine masih kurang siji. Pusaka sing durung mbok tampa ya kuwi wujude kembang Wijaya Kusuma kang gunane bisa kanggo ngusadani wong kang lara, nguripake wong kang mati sak njabane garis pesti. Nanging kembang Wijaya Kusuma mau durung titiwancine kita tampa. Besok lamun Narayana wis nampa kanugrahan jumeneng dadi ratu mimpin para kawula. Ya ing kono kembang Wijaya Kusuma mau bakale jeneng kita regem. Narayana lan supaya saya madhep kang sarta mantep jeneng sira Narayana netepi kadarman iki. Ing ripalungguhan iki wengakna panca indriyamu tatanen rasamu. Pun Rama Begawan Padmanaba kang bakal tetunggalan marang jeneng sira Narayana. Sabantuk wahyune ngalah Giya dumilah mangolah ilmu bangkit mikat areh mangugut kukutaning jiwa hanggo jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Tinemune jebul guruku Begawan Padmanaba mono panjalmane Sang Hyang Wisnu. Ketitik panjenengane wis kasembadan tetunggalan marang jiwaku. Ya to ya. Narayana ndarbeni kewajiban kang ora enteng. Yaiku kinen rumeksa rahayune jagat saisine. Mongko manut dawuh pangandikane Sang Adi Panembahan, apik-apike menungsa mono lamun bisa dadi patuladan tumrape diri pribadi, kulawarga, bebrayan, munggahe negara lan jagat saisine.
kabar kang sumebar pawarta kang warata. Dina sakmengko negaraku Mandura dedrek. Negaraku Mandura dedrek, bumi Mandura lagi horeg. Ya merga saka pakartine Adipati Sengkapura Baswara Kangsa ingkang ngubal-ngubal marang kamurkan lan kanistan. Lamun ta Kangsa wegah nampa wewarah nampik pitutur becik endo marang piwulang utama. Mbok menawa Narayana ingkang dadi lantaran minangka dutaning adil bakal mbrasta sukertaning jagat Mandura sing disarirani dening Kangsa Dewa. Tak tekate Narayana kanthi tekad satriya tanah Jawa. Muga-muga bumi Mandura tansah manggih hayu lan rahayu. Sang
langenira sang nahar pati lampah hira alon wijilangan nira sang nahar pati lampah hira kina orebet padaya yuwarna nira Solahira wingit lirha sari sari ong Iwang suksma mangadi luweh muga paring pepayung mring panjenenganing sun satemah ambabar pepadang aning jagat Mandura kadangipun Kakang Yayi Yayi Arya Prabu apa dene Yayi Ugrasena kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Duh Kaka Prabu Cumadung dawuh Duh Kaka Prabu amiji keng rayi kula pun Ugrasena. Yayi. Sakwuse jeneng sira sakloron satata pinarak lenggah. Mung bakal ndak kanthi ngudarasa ora ana liya magepokan anggonku jumeneng ratu sinengkuyung dening lapisaning para kawula dasih. Lenggah dampar ana ing kraton negara Mandura sejatine Prabu Basudewa iki madheg ratu Hanyakrawati hambau denda
ngenyam kamukten sarta nglungguhi kawibawan iki babar pisan ora kurang sawiji apa. Dasare ingsun madeg narpati kinayoman dening para Jawata pinaringan pangestu saka Kanjeng Rama sarta jinurung pamujine para sesepuh lan adi sepuh mudune sagung para kawula dasih sakukuban negara Mandura. Nanging Yayi, nanging tinemune cara wong gegawa mono ora saya enteng parandene malah sangsaya abot. Mongko para wasis wis nate paring dawuh ratu mono beda kelawan kawula. Yen kawula wenang ngukur marang kodrate dhewe, nanging yen ratu kuwi manungsa ingkang sinampiran pakaryan ngatur kendho kencenging pranatan butek bacining swasana praja kuwi kabeh ana pundhake Nalendra. Mula ingkang kaprah lan ingkang bener mono, ratu kuwi kudu sugih kepinteran, ratu kuwi kudu sugih kadigdayan, lan ratu kuwi uga kudu sugih lelabuhan utama. Sugih kepinteran tegese ratu kuwi kudu sugih kawruh pamriye dimen kanggo obor pepadang anggone nindakake kendalining pamarintahan. Bisane sugih kepinteran ratu mau kudu sregep angasah lan tiping pikir, angasah ngudi undhaking ilmu lan wuwuhing kawruh. Nuwun inggih Duka Prabu. Dungkap angka 2. Ratu kudu sugih kadigdayan. Sugih kadigdayan jarwane ratu kuwi kudu tansah jaya aning palagan pamriye supaya ratu mau bisa ngayomi katentremane para kawula dasih. Ewadene bisane sugih kadigdayan, ratu mau kudu demen olah tapa. Merga yen nganti ana ratu ingkang ora digdaya gonyeh kulite getas balunge yekti bakal ilang wibawane. Sebab rina wengi mung tansah dicecenges dening para durjana lan hambek culika satemah negara kelangan karahayon, negara kelangan karaharjan, para kawula dasih padha goreh rongeh uripe. Ngono inggih Njeng Koko Prabu. Ewadene kang angka 3. Ratu ingkang pinercaya dening para kawula mono kudu sugih lelabuhan. Maknane ratu kuwi kudu tansah memayu hayuning bawana bebasane, bisa nguripake wong kang mati, ngusadani wong kang nandang lara, sung pitulungan marang wong kang kacintrakan, sarta asung suka kang lagi nandang prihatin. Yayi, mara coba walien rasamu. Tumrapipun Kakang Basudewa, telu-telune mau wis kaya ndak tindakake kanthi bener becik, nanging tinemune negara Mandura kene. Nanging tinemune negara Mandura iki ndak rasake suwe-suwe kok saya panas. Ndak gagas saya abot lan saya ribet. Negara Mandura wis kelangan kawibawan, negara Mandura wis kelangan yonine, ilang adoh saka katentreman Kerta Raharja. Rina wengine mung tansah kareridu dening pakartine para durjana, Brama corah ingkang rusak tatanan, ngganggu kamardikane para kawula cilik. Kamangka Yayi, kamangka wong cilik sing ora ngerti kintang kimpule, wong cilik sing ora ngerti pojok plerete perkara, kabeh padha jerit rereyongan. Ya mung merga saka bengise kahanan, mongko ratu ki ora ana bedane karo wong angon. Yayi, ratu mono ora ana bedane karo wong angon. Lamun tok ana manungsa
dadi pengareping keluarga, lamun ana menungsa dadi pengareping keluarga utawa dikodratake dadi wong lanang, tegese dadi pengayom tumrap wong sak kulawarga. Sing jenenge lurah utawa demang ya ngono. Duwene kewajiban angon marang wong sak kelurahan utawa sak kademangan. Banger, bacin, butek, bening, tentrem lan tintriming kademangan kuwi gumantung demange, gumantung pengarepe. Munggahe para ratu yayi. Munggahe para ratu tanpa beda kelawan Basudewa. Yen nganti aku ora bisa angon karo wong sak negara Mandura, aku ora iso ngopeni karo para kawula ing Mandura, tan wurunga aku bakal nampa bebendu agung saka ngarsane Hyang Widi yayi. Hanjrah Kang Puspita Harum. Siliring samirana mrek sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya kawula nuwun sewu Njeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula donya prapteng delahan. Kalilan ingkang rayi ing kumbina nderek matur. Kagiat raos sing manah kula dupi paduka Njeng Koko Prabu paring dawuh bab suwasananing negari Mandura menika. Pancen kepara nyata bilih kahanan ing jagat menika nyakra manggilingan. Suwasana silih gumanti. Tentrem menika mboten langgeng, bungah menika mboten selawase. Kabukten ingkang kagelar wonten Praja Mandura ing ripalenggahan sakmangke Njeng Koko Prabu. Rubeda ingkang tumpuk matumpa-tumpuk unjuk rasa saya ndadra tanpa wigih araringa ngrusak wewangunan ingkang kagem kebutuhanipun bebrayan agung. Duh Koko Prabu. Wonten malih ingkang andadosaken trenyuwing manah kula awit kathahipun para kawula Mandura ingkang tetel rasa kamanungsanipun luntur dumateng kautamanipun ketitik. Ketitik wani jarah rayah ngerampok bandanipun para kawula dasih sarta boten wigih araringa ngobong papan pangibadah. Kamangka tiyang ingkang ngobong papan pangibadah kala wau taksih tunggal agama malah dedrek, tunggal kapercayan malah dadi sikut-sikutan jegal-jegalan. Pramila saking menika Duh Koko Prabu, namung tirta kawicaksanan saking paduka Njeng Koko Prabu ingkang kuwawi hangasrepi manah kawula sampun ngantos
sampun ngantos kahanan negari Mandura menika saya ndadra. Duh, njeng Koko Prabu. Permara reh manguswa umya ngambreng kadikaronaning kaswahasih ring marga Hamalakung ore sang ganta mastrat maca leng-leng lalu manguladi Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wahaya umya samara wayah hanto kawula nuwun sewu njeng Koko Prabu njeng Koko Prabu jimat pepundhen kula donya prapting delahan kalilan keng rayipun Ugrasena munjuk atur iya adiku bocah Jentara Ugrasena kepiye enggal matura inggih yektosipun waleh-waleh menapa hawit pangestu paduka njeng Koko Prabu ingkang rayi sampun kasembadan ngrangket grombolan ingkang wanuh-wani ngogak-ogak katentremanipun negari Mandura. Saksampunipun naliti permati kanthi bukti-bukti ingkang kiyat. Jebul para-para Brahma curah tiyang-tiyang ingkang sami unjuk rasa kala wau, jebul tiyang-tiyang bayaran. Dados para brandal, para begal wonten ngrusak katentremanipun negari Mandura menika pranyata wonten ingkang mrentah, pranyata wonten ingkang bayar Duh Koko Prabu. Lho. Mengko dhisik Ugrasena. Banjur benggole utawa dedengkote para kraman kuwi mau sapa mara gagik matura bocah bagus. Nuwun pangapunten Jeng Koko Prabu. Estunipun radi ewat pekewat anggen kula badhe matur nanging babakan menika kula menawi mboten matur tartamtu kahanan menika sangsaya ruwet kahanan menika sangsaya ribet nuwun pangapunten miturut aturipun para brandal ingkang sampun kula kunjara pangareping para durjana sarta ingkang ngubupi para brahmacurah sarta ingkang ambayari tiyang-tiyang ingkang sami unjuk rasa kala wau jebul malah kula warga Mandura piyambak. Nuwun pangapunten boten wonten sanes ingkang dados dalangipun perkawis menika ingkang putra piyambak putra paduka ing Sengkapura nenggih Angger Adipati Kangsadewa Koko Prabu. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan rimang lir-lena tanpa kahanin lir-lena tanpa kanin
yen tam tulusa mengko sang dia utama kocap kacarita nalika semana peteng dedet lelimengan jagat Mandura Hanjala sundul akasa nenggih batine Prabu Basudewa dupi miyarsa aturipun ingkang rayi Raden Ugrasena kaya wis pantok pepuntoning tekad jiblek bebeking penggalih pauta kocap njenggirat Prabu Basudewa duwi mulat prapane ingkang putra Sengkapura nenggih Adipati Kangsa Dewa miyak kang samya semewa lagi cawawan sabda ora kang sumewa kekereng pasewakan kata samyana arga wonten dwirata maka Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajabing bawang susuh ngangin ngendi nggone Dewa Bathara ya jagat pramudita. Yen ora sisip sing dadi panduluku, iki kaya praptane anakku bocah sigit Baswara Kangsa ya Jaka Maruta. Kangsa sakwuse satata anggonmu lungguh. Semune ana babagan wigati kang bakal ndok babarake ketitik saka lekering netra jaiting wimba kang sarta tepunging netra sumengko pengawak bodro sigra kang mawa gita kang amengku gati ana parigawe apa kula bocah Nyentara Kangsa Dewa. Nggih. Kalilan matur sisip nyuwun diagung pangaksami. Yektosipun waleh-waleh menapa Kanjeng Rama? Kangsa menika inggih ewuh pekewuh sejatosipun menawi dadak minggah wonten pendhapi agung nagari Mandura awit
awit kejawi kula menika pekewuh wonten ing kadipaten kula Kadipaten Sengkapura pakaryan kula menika nggih tumpuk undung ning gandeng ripalenggan sak mangke kula dipun jawil kula dipun tangisi dening sagung para kawula dasih ingkang mapan wonten kraton negara Mandura mila purun boten purun kula nglonggaraken wekdal dinten sak mangke ngadhep wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Rama Prabu Basudewa. Atur kula menika mboten medhah saking pikajengipun kawula piyambak ning kula matur pancatan kula awit saking panjerite para kawula dasih panangisi wong cilik ingkang sami sambat dhateng kula pun Kangsa Dewa. Nuwun pangapunten. Wonten babakan ingkang jomplang cara etungan niku ganjil tumrapipun negari Mandura menika. Musik cara etungan ganjil kuwi babakan apa Kangsa? Ngaten. Inggih bab paduka menika, nuwun sewu. Paduka menika dadi ratune wong sak negara. Kula suwun anggenipun tresnani dhateng para kawula, anggenipun migatekaken dhateng para kawula dasih menika ampun ban cindhe ban ciladan ning kudu adil. Adil lan warata. Nyatanipun ing ripalungguhan sak mangke ingkang paduka tresnani menika namung para sesepuh, adi sepuh, para ahli budaya kang sarta para kiai alim ulama punika kemawon ingkang purun paduka rangkul, punika kemawon ingkang purun paduka tresnani. Ning para kawula, para nom-noman menika babar pisan boten nate antuk kawigaten saking jengandika Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Nuwun pangapunten. Mongko tiyang sak Mandura menika mboten namung dumadi saking tiyang sepuh lan mboten namung tiyang-tiyang ahli budaya sarta tiyang-tiyang ingkang gilut dumateng agama. Nanging para nom-nom ugi mbutuhaken katresnan paduka. Punika ugi kedah paduka rangkul Kanjeng Rama. Tah, menapa? Menapa kemawon ingkang paduka gelar wonten negari Mandura jare dinggo lelipur para kawula, jare dingge ngegungake agama karo budaya. Ning nyatanipun menika sedaya geseh kalian kekarepanipun para kawula dasih. Nuwun ngapunten, boten cocok Rama. Nuwun ngapunten. Paduka gelar adicara kabudayan niku sing seneng, niku sing remen nggih para-para pinisepuh. Paduka gelar adicara ingkang intisarinipun ngegungaken siaring agama. Punika sing seneng ya nggur wong sing mudheng karo agama. Ning paduka mboten nate mikir kawula nom-noman sing maneka warna kesenengane. Kawulaku ana sing ngene, kawulaku ana sing ngono. Babar pisan mboten nate paduka pikir. Nuwun sewu. Dadi nek sampeyan ben sasi negara Mandura menika kok mung gelar adicara ingkang wonten sambung rapetipun kalian agama lan budaya, nuwun sewu, rumaos kula muspra tanpa guna, babar pisan ndak enek sing seneng, tundhonipun nggur arep ngeceh duit. Tur sing ditanggap namung babakan kabudayan. Jane budaya niku nggih apa to gunane? Timbang nanggap kabudayan tur tomane ragate ya larang. Monggo dhuwit kala mau dipun kumpulaken, dipun paringaken para nom-noman supados cah calanang nom niku kala wau saged pados hiburan. Lho ngapunten. Budaya sing seneng nggur wong-wong sepuh. Budaya niku sing nggur seneng wong-wong tuwek, wong-wong kuno. Nuwun sewu. Para nom-noman niku mboten cocok. Cetonge glo tanpa warana dinten sak mangke paduka anggenipun ngasta bawat adil wonten negara Mandura menika mboten cocok. Para kawula, para bocah-bocah nom-noman niku padha kurang hiburan. Rina wengi mung kon nyawang bojone terus. Monggo bojo niku tanpa beda kayata sayur utawi jangan. Yen bendina sing dipangan gur jangan tewel terus, mesti wonten wadehe, mesti wonten jelehe. Saya-saya tiyang Mandura niku pakeme kleru. Prinsipe kleru. Rumangsane urip ana ing donya ayu dhewe mung bojone tok. Niku kleru tur banget, tur dosa lho niku.
Dosa. Wong asline niku mblithuki karo atine dhewe kok. Ing atase bojone lemu ireng panune pirang-pirang kok jare ayu dhewe. Ayu badake kuwi piye kok. Monggo. Samangke kula badhe usul. Paduka kudu wani gawe gebrakan. Ing pamres supaya para kawula niku padha seneng atine, nuwun sewu kula nyuwun pirsa kalian Paduka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Sawah ingkang mapan wonten wingking kraton menika kagunganipun sinten? Sawah mburi kraton. Inggih, ingkang wiyaripun pinten-pinten hektar niku lho. Kuwi kagungane para kawula dasih ingkang mapan ana kukuban negara Mandura kene kangsa. Mang pundhut kemawon. Mang tumbas kemawon. Pinten regane sawah, mang bayar kenceng, ora utang, ora sumaya. Mang tumbas. Nek wis dituku, lah nek pun mang tumbas, mangke ndang dibangun mawon wujudipun warung-warung alit ngaten. Jentrek-jentrek udakara cacah 19 utawi 21. Lah lajeng salebeting warung mengke dipun pasang wujudipun lampu rasa padang-padang cukup 5 watt munggahe 10 watt. Sajroning warung kala dipun paringi jajan werna 3, tahu sing iso guyu, tempe sing iso awe-awe, bikang sing iso jigang. Niku kenek digawe srana supados cah-cah lanang niku mboten cepet tuwek, mboten cepet uwanen, merga sing disawang mengke ora nggur bojone mawon. Nek niki mengke kok sida kelakon, nek niki mengke kok sida kelampan, mangke tiang-tiang jaler kala wau nek nyambut gawe saya semangat, merga wis ana sing diarep-arep, awan nyambut gawe nek bengi tundang tundet. Mangke babagan jajanipun kados pundi, jajane sing model kepripun, tak kula kemawon sing bagian madosaken gampil niku. Njaluk sing model piye kemawon, kula niku gadah channel-e. Oh iya. Iya. Tah, ndungkap mongko kalih. Kula suwun Paduka enggal ngawontenaken tontonan sing donya rong tawana, jagat durung nate mulat. Nuwun inggih menika menapa wujudipun adon-adon jago, ning jagone sing dudu jago bopongan, nanging jago bombongan, dudu ayam lumrah, nanging sing didu wujude jalma manungsa. Mangke sing didu saking Sengkapura utawi saking Kanoman, kula sampun nyiapaken, kula sampun nyawisaken, mboten-mboten sanes Paman Patih Suratri mantra ingkang sago dados jago kula. Tah, mangke dipun tandingaken musuh saking jago saking kasepuhan mriki. Saking jago kasepuhan Mandura. Monggo sinten ingkang Paduka tuding dadi jago? Napa Paduka piyambak sing badhe maju menika langkung jos, langkung jos. Ngoten. Tur tok adon-adon jago menungsa niki mangke kula suwun kanthi sanget dipun gelar wonten Blabar Waja Kenteng Kawat madyane alun-alun negara Mandura. Pah niki mengke mesti para kawula padha seneng sing dadi atine. Merga weruh tontonan sing endahe kados makaten. Pun kalih niku mawon ingkang dados panyuwun kula. Kula kinten mboten wonten ingkang kecicir. Menawi wonten sisi pengatur kula Ki Agung Pangaksama Paduka. Daya-daya ingkang putra nyuwun pamit monggo babakan menika dipun rembak kalian para nayakan negari. Ula matesi 7 dina 7 bengi kok nganti negara Mandura ora kirim jago wonten Blabar Waja Kenteng Kawat. Nek wonten napa-napanipun tumrap negari Mandura, Kangsa Dewa mboten tanggung jawab. Nyuwun pamit.
Tadya tur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi miwang utama panindak ing praja adil bejo dadi bandara ori narepan mring pro abdi sewu lepat diagung pangaksama paduka Koko Prabu kula nyuwun kanthi sanget sedaya ingkang dados panyuwunipun Kang Putra Sengkapura kala wau sampun ngantos dipun turuti sampun ngantos dipun pinangkani menawi ngantos paduka kabulaken menapa ingkang dados panyuwunanipun Angger Kangsa Dewa kala wau tartamtu para kiai tartamtu para ulama para brahmana resi mangke badhe goreh rongeh ingkang dados manahipun musik to Ugrasena musik aku wiwit mau ki ora guneman aku wiwit mau iki ora bisa semaur marang Kangsa Dewa iki merga aku iki bingung Grasena sing dikarepne Kangsa ki jane piye to? Yen perkara adon jago menungso ki aku bisa ndungkap ning perkara sawah mburi kraton no arep dibangun warung cilik ning kono ana jajane tahu sing iso guyu, tempe sing iso awe-awe, bikang sing iso jegang. Kuwi karepe ki jane piye to? Ana jajan kok jenenge aneh-aneh ngono kuwi. Kedahipun paduka sampun tanggap ingkang dados pikajengipun kalian Angger Kangsa kala wau. Wingking kraton menika badhe didamel papan-papan maksiat. Maknane papan-papan maksiat nuwun sewu. Tahu sing iso guyu, tempe sing iso awe-awe, bikang sing iso jigang sedaya kala wau namung sanepan. Tegesipun mangke ing warung-warung kala wau badhe dipun pasang wanita tuna susila. Wanita tuna susila werdine wanita sing nakal, wanita sing seneng jotos, wanita sing seneng ngantemi, wanita sing seneng ngidoni ngono apa piye? Mboten. Tegesipun wanita ingkang kecemplung jurang ireng. Apa ora waspada nek mlaku kok nganti kejungkel ning jurang nggih? Mboten. Maksudipun wanita sing gaweanipun nglipur wong lanang ingkang irungipun lorek. Irunge lorek apa maknane wong lanang mau karo wong wedoke dipacaki tetek melek ngono apa piye? Wah, mboten. Karepmu ki piye to Grasena? Aja bebingung rasane wong tuwa. Nuwun sewu. Begenggek. Ora iso dilus ngono piye to iki? Mbok dibasakne begenten ngono apa piye? Wong ning jero kraton barang kok. Aja Grasena, aja. Lah nggih pramila niku. Ampun ngantos dipun kabulaken pamintanipun sambatipun Kangsa Dewa. Mangke negara Mandura saged geger. Nanging babakan angka 2 Grasena. Ya kuwi Kangsa kepengin nganakake wujude adon-adon jago menungso. Semune aku wis bisa maca gelagat
kang sarta kekarepane Baswara Kangsa. Embuh ngakoni apa ora? Kangsa bakal kepengin jongkeng keprabon utawa kawibawan negara Mandura kene, Grasena. Baswara Kangsa kepengin jongkeng kelungguhan ratu. Mestine kaya mengkono yen manut pamawasipun Kakang Yayi. Wis saiki ngene wae. Ugrasena kelawan Arya Prabu ngibarate Kangsa kae jaran lagi negar upamane geni kae lagi ndadi. Ning kowe percaya wong sing bener bakale jejer, wong sing salah bakale seleh. Becik ketitik ala ketara sapa sing bibiti ala ing kono wahyune bakal sirna. Mula Grasena, mula turutana kekarepane Kangsa Dewa babagan adu jago manungsa kuwi mau. Malah aja wedi kangelan. Dina iki Grasena munggah ana pertapan Saptawarga. Aku isih kelingan, pun Kakang isih kelingan biyen Prabu Pandhu Dewayana duweni putra 5 cacahe kang sinebut dene Pandhawa. Pandhawa sing panenggak kekasih Raden Bratasena. Bratasena mau duweni kasekten kang mrojol ing akerep, pundhul ing apapak. Yen bisa Bratasena kantinen tumuju blabar waja kentheng kawat kine ngrampungi kamurkane si Kangsa Dewa kanthi lantaran mateni patihe kang jenenge Suratri Mantra kang dadi jagone si Kangsa Dewa. Mekaten kok Prabu. Ya. Menawi tetela mekaten, boten langkung ngestuaken dawuh. Tumuli kula badhe nyuwun pamit amanggi Pandhawa panenggak kekasih si Bratasena. Duga ginawa. Ati-ati aja nganti keri, Grasena. Gandanya Sekar Kehadung.